Wong tua siapa namanya? Mas siapa namanya? Mas Iswanto. Oh ya Masya Allah, mau duet? Tak ambilin mic-nya. Cita sing paling larani nalika bapak lunga ninggal keluarga nelong senanging kudu tak terima sing gawe tambah kasih sayangi sing kaya sayangi bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisan aja nganti anak dadi korban perjuangan andalan Iswanto berdiri. Ora ono sing jalo dilairke nang keluarga sing kaya ngene tak ompo-omponane tapi kanane yen pancen ngene kita
segalane kene men anak sing rusak ora ana sing jaluk dilahirke nang keluarga sing koyo ngene tak omong apa nane tapi kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat galungane mergo rati sangga wong tuane kudu iso ngadeg dhewe nang cegalane kene men anak sing rusak omahe kene men anak sing rusak Jajal ya. Ya, satu tembang lagu Ego Wong Tua dari Pak Siswanto ya Mas tadi.